ulama lan umarok sing padha pareng rawuh juga kanca-kanca santri semuanya juga masyarakat wonten ing wewengkon ngantru sedayanipun. Oh ngono. Bengi iki dipapan dunungke ana jroning gedung aula Pancasila. Oh ngono. Dadi iki jane iki dibeberke iki eneng 16 meter ning ketok nyuplik ning tengah. Sangke ambane aula iki lho. Oh, ning ora apa-apa. Nah, tetep semangat. Engko sindene le joget, le obah, suarpa mlayu-mlayu panggah nggone iki cukup. Oh ngono. Mula terima kasih. Muga-muga kabeh sing rawuh dipun paringi berkah, kabeh sing rawuh dipun paringi wujuding karahayon, seger kewarasan, murah sandang, murah pangan, murah rezeki, keluargane ayem tentrem. Allahumma alhamdulillah. Ki cobi sadurunge aku tak nggendrapke tetembangan tak nyuwun suwantene Mbak Sendur nggih Mbak Sendur. Ya, sindene bengi iki ditata kenceng. Dadi anu mawon mboten usah angel-angelan kula manggaweke ora ketang anjasmara sak rambahan mawon. Hari niku nggih. Mami, niku napa ta Cahayu? Asmarandono. Oh, masa asmara niku napa? Asmara niku cinta. Cinta? Nggih. Tahu jatuh cinta sampean? Nate ta pun tuwek kok dereng nate. Rasane piye? Rasane Terkenyeng-terkenyeng? Nano-nano. Oh, nano-nano. Cacak iki piar kaya. Anjasmara. Ya. Pas. Tembang mat-matan sawetara. Jigarane negarane juga selamat kagem guru kita bersama Romo Yayamu Sidik Amanah ya Mbak Sendur atas kelahiran cucunya nggih menika di anu lah Erlang Satria Alfarizki. Lho, apal kok ya. Dadi muga-muga dadi anak yang soleh, berbakti kan Romo lan ibune. Allahumma amin. Terusno Mbak, terusno. Aneng kutha setia tanding wana ora kena metpat. Terima kasih.
Wong iki jenenge wungon karo seneng lek-lekan bebarengan suka parisuka ngalap berkah jroning rejepan malam hari ini. Oh ngono. Ki juga bebarengan kalian kanca-kanca hadroh pesona santri ana Gus Saudin ingkang minulya. Engko saurunge atur panglipur saurunge Mas Klitik aturi munggah engko aku tak pengen ngonekke ya kuwi alamate anak soleh. Engko solone putri ben diaturke anakku wedok ya ki genduk Niken Salindri. Aku iki anggere nek wong suksesno nek sik bocah tak aku anak. Lah ngene ya iki anakku wedok. Engko iki anake Pak Rudi to. Dudu aku ya ngono. Ning ya kaya anakku tenan. Oh ngono. Kayak cilik kulino ngedutke awake dhewe. Wis saiki wis dadi malang melintang teko ngendi-ngendi. Ning aja nganti malang ya nduk melintang mawon teko ndi-ndi. Ya, sing baku engko ben diaturke alamate anak soleh. Ning sadurunge kula tak kepengin ngonekke kanca-kanca hadroh pesona santri. Gus Saudin ben ngaturke ya ngiras pantes dalu menika ngalap berkah. Dadi ning kene aku lek ngrembug resep engko ben abahe dhewe. Nek awake dhewe wis nguyahi segara ora karu-karuan pokoke. Buat semuanya yang hadir terima kasih. Info sing tak rungu nanti yen mboten wonten alangan watara penjari menika minulya Bapak Bupati nggih rawuh, Pak Sekda nggih rawuh berkahi kanca-kanca Al Badrul Alaina sedaya kemawon. Oh ngono. Cobi kaya ngapa Gus Audin dipun aturaken? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Maulaya sholli wa sallim daiman
Sona Santri. Luar biasa. Ngene iki jenenge wayang bersolawat, Nduk. Ngono. Awake dhewe ya mayang ya karo ngalap berkah bebarengan, juga wungon, lek-lekan, tirakatan dalam rangka joki rejepan malam hari ini. Juga tidak lupa tasakuran ya kuwi akikoan keng wayah saka Rama Yayamu Sidik Amanah. Oh ngono. Sesuai kaya sing tak aturke ngarep mau, Nduk. Ya. Tapi iki mumpung Niken Salindri iki diarep-arep suwe banget iso sowan dilalah kapan-kapan dek kapan kae tak hubungi iki mesti pas tempuk. Oh ngono. Alhamdulillah dalu menika saged sowan. Coba, Nduk. Ora ketang tetembangan alamati anak soleh. Ya. Muga-muga keng wayah ingkang nembe lahir dadi bocah sing soleh. Oh, Putrane Gus Dowi. Gus Dowi lawan Ning Matus. ya. Dek Erlang Satria Alfarizeki. Oh ngono. Ya. Alamate Niken Salindri. Alamate anak soleh iku papat batane mukmin anut ing kang dihin lisani halus ngandikane kapindho mulyane wong tuane Buat Alba Dua Lainnya semuanya, ono suara dari Niken Salindri, Alamate anak soleh, Cakra Budaya Indonesia. Dikon kesek kahayu. soleh iku papat batane mukmin anut ing syariat tanit lisane alus Ngendikane kapindho mulyane ning wong tuane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyari wa tarosi At-Fatihati Radal alamin ya Uwailah Niken Kapek malu asih bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe beci kapek malu asih bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe beci kapek papat kangen ing
ampun ya wong ayu. Ya yung. Sore iku babat batane bumi ada teng syariat kangen lisane alus ngendikane tapi kemuliaan ing wong tuane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyadi wa daraji atfana rotal alamin ya uhailaju Aus. kaping telu asih bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping telu asih bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping papat nama ada teng ilmune dadi tanggung jawab marang kawulane kaping papat nama Ngamal. ada teng ilmune dadi tanggung jawab marang kawulane iku saking ulama awet pitutur alamati dadi jujur iku saking ulama awet pitutur alamati dadi jujur muga-muga kita bisa ngalampahi dunia akhirat dan bumi lain muga-muga kita bisa ngalampahi dunia akhirat dan bumi lain. Terima kasih. Alamati anak soleh. Nggih, bebarengan kanca-kanca Cakra Budaya sing Solo Putri ya kuwi Niken Salindri. Oh ya, Nyatane